Kundang kira ya agar kering.
Tumbuh. Sing duweni rumah mendala dewek. Bunda angger bunda susi arcep. Minang kene tuan rumah dewek. Acalo pikir ngalamun. Papat semat krangke ngaturaken matur kesuwun. Kulane dihormati minangkane papat semat krangke dhewe sing emas saya. Pundenok ajeng wong kumpon pulonok susi dewek. Aja ngopi pikir namun ayah denok bunda denok sarang cung riske kedik singanan ing brebes dewek sing lagi ningal streaming dewek. Kang lebih gaul bunda lebih gaul le kedik sing duwe nonok dapat mas dedene kedik wong muncul dewek. Wong sing paling kehidup dewe ayah abi kang lebih anom santing lo sarang dewe sampun lali bae sareng bapak camat rangkang kedik wong kang paling emat sayang wong tugune kedik. Minangkane bos KJP dewek mamae marahan mimie paran mimie riko wong tugu dewek sing paling eman sing duwe pespa kuning kadek kolang kaling sabrang apa wis ora kelingan ayah papiyae gading bunda papiyae gading nok kenur wong condong cara tuan sing duwe nok api padewi bok tuane api padewi senopi pikir namun sarang sing duwe nirwana mandala ekedi bunda susi arjepti tuan rumah dewe layung sore padang esok sing duwe gunung sumedang papai priski dewe mamai aji sing ditembangi nok nani calon tuan rumah wong beringin dewe. Aye pati dewe sing muara angke aye pati cung santong kunde de pie gedik mimi sri ekade wong saking segeran celok kacelok gawe larang ciruang cing baca diri nyepturi kegawan jangan di matur kesuwun.
Raja Bung, ya aku. Kang Mangguling sedasare kali Cimanuk. Nanging sedina lorokin, ngerasa akan blenak mangan blenak turu. Anggurane Raja Bung lagi demen sipating jalma luwi. Apa kaya kenen singarane Bung lagi demen? Kaya kakakunen banding mata. Kang merangaken sareng Kang Jami acaraken. Jagat lega kaya sempit, jagat padang kaya kedeleng peteng. Kawitan Raja Bung lagi demen ing jalma luwi. Waduh. Mindayasari, Mindayasari, sira duwe kematapan lan duwe gontang apa sehingga gawe blenak lawan pikirane aku Raja Bung. Semene wong tua kaya kenene, tapi sing dadi anak kaya dene Senuk Jarangwati, lakak temen ngartine sira bayi. Nawa katakoni wong tua kena ngapa, anggur-anggurane beli gelemangan. Mulane ala becik aku arepan kanda kelawan singa di anak. Yen bawaku lagi demen jalma luwi. Nok, Jarangwati anak rama siraya. Aja rumah sablenak rama repan ngomong karo sirane. Ngatur kesun sengit kulane dion mati nyonya prigat wang kudai angger dewek bunda susi harjeni. Aduh papat samat kerangke wong kang paling emang dewek paling sayang dewek bapak samat kerangke kulane ngaturaken matur kesuwun sanget dihormati ning mampat samat kang dewek sareng bos nirwana mandalae gedhe aye angge bondae angger gedhe.
ini mimie parahan wong tugu. Mimie neri konek kedi acanok diga mengelamun. Mimie parahan mimie riko lalu ungkang paling eman dewe bunde angge bunde susi arjeti dewek semuanya berikut tuan rumah sing paling eman dan saya sarang ayah angge kedip minakana sarang mama dia nanti sing anani ngongkong dewe kacanok dikawin ngelam ayah pati ayah kedik wong muara angke aja dulu deh pikir kayak bingung orang ketemu ning tungtung rasa putek sedlemek nyawang sikap lan prilakune Kanjeng Rama Raja Bong ning sejerone minggu-minggu kian nglamun baik sejen kelawan perantine ing dina biasane sikap sing manja kasih sayang kelawan keturunan kok ning seminggu-minggu kian Kanjeng Rama disugi mangan beli gelem dipangan disuguhi nginung beli gelem diinung seolah-olah duweni perasaan sing terpendam sing beli bisa diwedaraken maring isun Carangwati Rama Raja Bong aja sok gawe tersinggung maring perasaan isun Rama yen bae sampean lagi duweni masalah yen bae sampean lagi duweni persoalan tulung bedarakan maring kula sebagai keturunan Rama sebab priwen bae sing arane keturunan jareka senenge wong tua senenge keturunan susai wong tua susai keturunan aja gawe blenak di pikirane kula Rama lamun iya Kanjeng Rama lagian duweni pikiran sing ora kepenak terus terang Rama takdir kang ora kena dipungkir cung rezeki wong saking brebes dewek minangkane sing lagi ningal sepreme ngajak di pikir lamun ala jare pintere wong ngomong jiwa yang baik adalah jiwa yang berterus terang yen bae lagi deni persoalan kudu diwedareken maring keturunan tapi ya dakat semono bakal terus-terusan mikiri bae wong tua mantakan kitane melu gelis tua sementara kadang-kadang tekane sing penyakit iku sing pikiran sementara kini senora arep bakal mikiri wong tua ah arepan seneng-seneng dewek arep jalan-jalan ning sepinggiring kali senajana dililipur tetep anggar ora kelipur bayangan ini Kanjeng Rama Raja Bong toli lagi kenang apa Kanjeng Rama astaga Rama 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 agunge pangapunten Rama pok menawa Carangwati sawon ganggu ning istirahate sampean kula njaluk maaf Rama
ukir gambar watu kacung santu wilan bayi kaya akak cahaya. Kula Rama. Jarang wati anak Rama Raja Bung. Nggih, kula Rama. Setina lurukin Rama kaya tungkep bumi karo langit, nuk. Hari pun kenang apa Kanjeng Ramane bisa mengkonon. Dilawani Rama awak nambah dina nambah gering. Nggih Rama. Banyu mataku macakan bae Rama nok. Ramo nabli isin Rama kepengen nangis bayi. Astaga ya Dewa Rama. Arikun sampean lagi ndene persoalan apa sampean pengen nuntiskan air mata Rama. Sekian Rama repan jujur ngomong karo sira singa dianak yanok. Nggih Rama. Jareng basane ora wingi ora bengenok. Kon kula dhewek sing paning eman aja luki pikir lamun sareng kacung riskine kedhe kong brebes sing eman ande Rama lagi demen ing jalma luwino. Astaga, apa Rama? Rama lagi kedana di manusia bayi. Ya ampun, dilawani yen awan beli gelemangan, yen bengi turu selalu gelisah. Sejujurnya sampein lagi demui demeni jalma luwi Rama. Bayangane manusia mau sitak demeni ning Rama kaya katuni mata nu. Lamun ia sampean lagi duweni katresnan kelawan jalma luwi. Sapa wanoja mau sing didemeni sampean Rama? Bocah wadon bayi. Sing duaran yaiku Andayasari nuk. Andayasari? Ya. Andayasari ki bocah ndi kuno Rama? Lamun senuk kudu weru. Sing aran Andayasari. Uwen kupo ca singala sentigi bayi. Singala sentigi? Tapi maaf Rama, Carangwati arep nyengkal karo sampean Rama. Sampean kudu mikir Rama. Sampean kudu introspeksi diri Rama. Sampean kan sipate penawungan Rama. Masa iya sampean dene katresnan kelawan jalma luwi. Iku pada karone nyalai kodrat Rama, aja Rama. Rama ngerti nuk. Mulane Rama jare bebasa yang manusia ngomong. Pikirane tak wadagi tak lembuti nuk. Tapi singaran tuntutan demen pengene kelakon bayi. Tapi singarane wong jejodon ku pasang-pasang. Minangkane sing duwe pesta kuning dewek. Bapane Hamdi dewek kuna nang aturaken sing duwe pesta kuning. Aja pikir.
Aku kira malamun beli kelakun kelawanan daya sari. Ana becane buta edanuk. Tapi singarane wong jejodon ku wis ana pasang-pasangane Rama. Sampean buta lanang tentu pasangane buta wadon Rama. Atau sebangsane kuntilanak atau sebangsane bencari Rama. Ajen demeni jalma luwi Rama. Seloka arep restoni beli ning pikarep Rama. Lamunan senuk jadi penghalang Rama. Bagian Rama mati babar pisanuk. Aja Rama aja sing dadi gandulan ngati cuman sampean sawiji Rama. Minangka wong tua sing paling sayang lan eman. Lamunan senuk melas karo Rama Raja Bok. Tulung priwen kira-kira Rama kelakonok. Kelawan Handaya Sari bocah singala sentigi bayi. Tadi sampeane maksa Rama. Yeah. Ora bisa dialang-alangi kelawan sarang wati Rama. Ana bebasa di dadu merucut. Di palang Rama melempat nok. Rama, saiki isun sadar Rama. Ya. Isun ngerti Rama. Priwen perasaane wong demen durung kelakon, tentune rasa penasaran Rama. Ya. Daripada Carangwati de wong tua siji edan atau mati, kaya-kaya kula ora sanggup urip Rama. Ya wis Rama. Apapun sing dadi jalukane sampean, kula bakal nuruti Rama. Selok ngrestoni konon. Kula bakal ngrestoni Rama. Bayi. Nggih kula Rama. Lamunan senok ngrestoni ning pikarepe Rama, Rama ana bebasa wirang tek sandang, isin tek dacinok. Arep tekan ning alasan tinggi ning panggonane Andaya Sari nok. Arep ngelamar Rama. Apa maning Andaya Sari masih duwe wong tua bayi? Oh de wong tua Rama. Ya. Sapa ika wong tuane Rama? Arane wong tuane Andaya Sari Ki Buyut Kecik nok. Rama repen tekak ngomong terang-terangan. Ya benar. Apa mani Raja Bongka wilang raja gelain dunia harta karun ya. Iya Rama. Ayo yenuri pebuyut kecik pengen seneng tinggal ngomong kelawan aku. Senajana sampean sifate denawa ya. Manusia yen wis bain deleng dunia beli peduli kun setan Rama. Konon ya nok bayi sirap bakal tak tinggal di Rama ya nok. Nangis senok aja meneng kelawan meneng. Sekeloyong Rama senok tungakakan ya. Aja watir Rama. Sebagai anak yang selalu ngebakti yeah. Rama tungakakan yeah. Supaya Rama diterima penglamar ya. Ya aja nanalangan apa-apa ya nok. Iya Rama. Aduh nok, Handaya Sari aja kaget bakal ketekan Raja Bung nok melamar ning sira bayi. Hati-hati Rama, jagate lunyu. Ya dewa jagat Batara Agung, anggur-anggurane Rama duwe demen kelawan manusa. Tapi ya orang mantak dadi apa? Sun sebagai keturunane arep dongakaken Rama, semoga Rama ngelamare diterima. Rama Raja Bong sing hati-hati Rama. Don't.
kedik sing dua mesin waktu sing ana ning Jakarta. Mimisri wong saking segeran dewek ada opi gaweng namun sareng mamay Abimanyu. Mimi Abimanyu cung Abimanyu ekede mas ajak lare. Bapane Hamdi kedik minangkan sing eman dewe sing duwe pes pak kuning. Bapane Hamdi sing duwe pes pak kuning ngaturaken matur kesuwun adalah tiga namun sarang sing duwe nirwana mandala Bunda Susi Arjeti. Dewek minangkane Kang Sukawijaya bapak tuan rumah dewek sareng bapak samat krangkenge gedhe sing paling setianan sejati acara lining kolane nacang dilangi kelingan gilir gumantineng awan kelawan bengi. Nyen awan kesorot dening sinare sang surya. Uga nyen bengi kesorot dening sinare sang rembulan kang keemasan. Kaya-kaya bisa anggugah perasaan isun. Kang lagi nduweni pikiran bingung sing ora ketemu kelawan tungtung. Bapane Hamdi sing duwe pespak kuning ngaturaken matur kesuwun. Sarang mime parhan mime riko acanok lale. Apa sih mantak kanggo pikiran bingung kelawan diri nesun Dewi layung suci magangga. Orang nanalian mikiri tentang sedulur tua kaya dene kakang buyut kecil. Lawas ora ketemu, lawas ora anjang sono kelawan sedulur tua. Rasa kangen kelawan rindu kula kakang. Aye pati gede, sing duwe muara angke dewek minangkane pen peguyuban Sandra Sari. Sung Rizki sing duwe brebes. Mudah-mudahan baik kakang buyut kecik dupai kewarasan. Sebab kepribien bae singaran wong meduluran tega ning warase ora tega kelawan larane. Sebaliknya tega ning larane aja tega kelawan patine. Tole kebayang bae temen kakang buyut kecik. Apa sih iki menandakakan kula rindu kelawan sedulur kedik. Satu Cirebon kacung nijam ya yang sumai mulane ning semono waktu kian Dewi Layung Suci magangga ninggalaken panggonan segara lor pengen tumerap ananing alas sentigi sing sengajane pengen anjang sonok lawan sedulur tua kaya dene kakang buyut kecil. Tapi enak-enaknya liren dikit ah. Hitung-hitung ngilang akan rasa pegel. Hitung-hitung ngilang akan rasa haus lan dahaga. Ngormati kanggo tuan hajat. Kanggo Bunda Susi Arzeti. Kelawan Kang Sokawijaya. Sing duwe nitip rindu. Mangga diaturi. Wabil khusus. Kanggo paguyuban Sandra Sari singananing luar negeri. Bunda Depi, Bunda Santi, Nok Nur Janah, Nok Nur Afifah, Nok Elina Keding, Kang Redi Bayet, Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul, Kanggo Kacung Dede Wong sing paling badek dewe. Bunda Susi, mangga lagune dijumponi sing duwe album.
papai angger, ayai angger sing duwe haja. Mamai Hadi sing ana ning Abu Dhabi. Mimine Chandra sing ana ning luar negeri. Mamai Uje sing ana ning Hong Kong. Suningkan tempat panggonan, kangen beli ketahan, rindu ning kampung halaman. Kelingan batur uga sedulur, rindu ning amat arosi Bundai angger, ayai angger. Demi cita-cita saksine banyu mata, sudi sing tek simpen, seneng sing teka tokakan. Kadang sun sakit ngerinti deh, wabil khusus kanggo wong wanantara. Bundai angger sing duwe haja, kanggo sapa a tim gabut saya, tim gabut matur kesun. Bunda Susi mangga mangga dalan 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 sing duwe album asik. Bundai angger, bundai angger, bundai angger, bundai angger, bundai angger, bundai angger, bundai angger. Kula mung bisa nitip rindu kanggo ema, ema sing warasa, ema ji mate kula. Kacung angger keting, selamat ulang tahun saya. Kacung angger, bundai angger, bundai angger. Kula mung bisa kirim doa kanggo bapak, bapak sing warasa, bapak pu saka kula. Ema bapak, kula ku sayang. Sing paling emang demi cita-cita saksine banyu mata, sedih sing tek simpen, seneng sing teka tokaken. Kadang sun sakit ngerintide kacung angger terus, bundai angger, kacung angger, kacung angger, kacung angger, bundai angger, ayai angger, sing duwe albo, kacung angger mani, kacung angger, bundai angger, ayai angger, kacung angger sayang, kacung angger emang, bundai angger eloyang, bundai angger terus, bundai angger sing paling cantik, bundai angger sing duwe albo. Matur kesuwun bundai angger, bundai Depi, bundai Santi, nitip rindu kanggo bapak, bapak sing rosaka, bapak pu saka kulang.
kulaku sayang mung sayangi ado adoan telung tahun lawase suninggal tempat panggonan kangen beli kejakan rindu ni kampung halaman kelingan batur uga sedulur rindu ni emak arosi bapak matur kesuwun dihormati karo bundai angger sing duwe album. Kaya-kayane isun wis ora sabar, pengen ketemu kelawan kakang buyut kecik sing ananing alas sentike. Kakang, sampun ketambuan adi sampean kakang. Gimana lu? Acelok tiga weng nama gongan ayangge acelok dipikir lamono serang sindir pespa kuningnya kedik bapane hambi menangkane wong kang paling eman sarang bundai aja nok susi wong rumbon bolo pada mendik ye kenyong dewekan kaya serisan diwara nyok wiyu kok bocah kan dijak angel bocah budek. Wis jagate palu. Bapak camat kerangking aja lo digawe ngelamun digawe ngelamun wis katwan mikir sing dadi pimpinan mabok lakawan laka bengi beli ngurusi nyong dadi nyok kaya beli dua pimpinan. Loh. Kalau dipikir-pikir kaya golongan apa? Loh. Ayo patinya. Minang kene wong warang ke dewek sing paling eman. Cung santone kedik sarang minang kami misri wong segera. Acah. Cung Rizki wong saking Brebes dewek sing lagi ningal setrine acara mae nang redi bae dek kedik sareng bondae dep ya kedik sareng nok eline kedik bondae sate kedik aye patie wong ora angke dewek kacolok digaweng namun cung santo maturkan suwon sing
yo. Maling-maling ane gili palu. Rika ku pancene mara melas karo kita ku. Beli melas lebandi. Hari mau ngejak geren-geren. Hari wisatu ditinggal akan. Kalsen golongan setan. Tunggu kedik minangkan memir parang sang memiriko. Sing di jaluk kacak lalen. Mulumel nun krikel jamban napa ke tujuane nyok apa bisane ngajak koe ya nyok ki mikiraken pimpinan apa pimpinan oh ya syukur bagus kuno bagus syukur je ai bakal semangsane bawahan mikirakan pimpinan yang berarti ngebakti kuno. Oh. Cung ni jami kedik minangkan asing satu Cirebon. Ya yang semasing dua gria penganten. Bisa nekoan dua ni praduga mengkonon primen. Hai primen. Semana ngomong, Rika kan lagi dua pikiran, mikiri pimpinan. Kuno, ya kuno pimpinan yang apa dipikiriku? Gusti Prabu Budi paksa beli kaya saya jeneng dina. Untuk krungu, nokri ni wong Ramadhan le. Sing duwe srikan dikembar dewe sampun kelalen aja maning karo rakyat dedemit karo nyong kelalen oh palingan ya karo nyong beli kenal bisa edan pimpinan jurikan sing edan gending ya. Krungu beli sirako. Orang ladeni sing. Lagi nurung condonge gedik calon tuan rumah dewe. Sing denok api pasareng boktone api pa. Imisina dewe. Nggih, rong nanyong pan ngomong. Iya. Gusti Prabu Budi paksa lagi gancam-gancam. Busing digancami apa? Kuno. Ya bukan menyawa kali ke kungrungu orang. Ngurungu ke keder ngomongin. Kang lebih gaul bunda lebih gaul sing duen anak jalpa. Mas dede nek ketik sing ngomong mati ayah deno bunda deno gedi topat no siapa kudu? Andaya sari beli ketengur tari ling-ling secekan yang aling mimitan si kembar mata no. Oh, Gusti Budi paksa. Laksana panondarin. Ajang mat ajang gontang si kakang wis demen dewek saya. Oh, demen kelek. Mene ada ya sari men. Awas sil ngati-ati sil. Gawe temen kekatun ning mata. Mene saya. Nopo ngayu aja nge mata jangkoncang. Nopo ngayu ada ya sari. Si kakang wis temen deh, ayah paribasa kacang cilik kacang poncang kacang minum gegele,
yang calik kerendengan dalam pengen sasaran berdengan nangopo hari wong kaya katon bening mata kaya turut karore gelem lali yang mangan taro gelem lali sukane ngati bagian mati beli katon tenimbang urip ora dadi siji aduh wong ayu kebayang kaya ning matang wong daman turung kalakon bagian mati babar pisan nopo ayu andayasan acara ninggal si kakang nopo ayu si kakang demen dewe aduh ampun alam acakarin nok andayasan Eling, Nok Andaya Sari, umel-umel, ana paribasane, gombal merang sinapucokan, ari wong demen makle setan bae awan karo pengi, Eling, toli ana paribasane maning. Gubuk dur di tengah sawah hari wong demen mah selalu pengen ketunggon nok Andaya Sari ling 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 secekan yang ngaling mimitan si kembar mata ajang mat ajang kontang nok si kakang kuis demen dewe beli kelingan yang apa-apa nek kelingan yen wis ndeleng matane kiyep-kiyep damar kangina. Ndeleng susune semanggawar. Bokonge merang segedeng nonggong ayu pucahan atiku. Langka-langka wong sing ayu sing gembleng sing mayang-mayang. Rajakat pawayangan. Selumayang bumi sakurping langit. Wong sing ayu cuman sawiji nok Andaya Sari nok. Ajang mat ajang gontang sing kakang wis demen dewe. Nok wong ayu Andaya Sari Eling Gus yen awan kaya kebayang yen bengi kaya kaimpi yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen awan selalu kebayang yen bengi selalu kaimpi aduh Allah, aduh tobat. Gus. Cilu. Gila-gila dewek. Eliknya Gus. Gus. Wah. Gus kenyang. Sing eling ge. Pepati. Pepati kringkel jamban. Loh. Wiyu-wiyu. Cacingane. Bingung ya. Keter. Beli kaya peradilan dina. Terus terang. Aku lagi pengen dueni keluarga. Pengen dueni permaisuri. Pendamping uripe budi paksa. Bokat Rika pengen due bojo tinggal kari ngomong. Bruk setan di kenyong sing teka. Setan? Curi? Benjang budi paksa gelem rumah tangga kelawan wujud yang jalma luih
Jalma manusia. Manusia. Ya. Nyalai kodrat. Maksudnya nyalai kodrat priwen. Sing bengen langka manusia kawin karo bangsa neng setan. Lu setan kawin karo bangsa neng jurik. Dianggap nyalai kodrat. Ora peduli. Arep nyalai kodrat, arepan beli. Sing penting budi paksa kutu kelakon dadi sewiji. Karo Handaya Sari. Handaya Sari pucahan hatiku. Bocan di. Bocah sing alas kaloran segara lor alas sentigi. Sentigi. Oh, kunku mandayu ya. Ayu nelaksana bidadari turun dari kayangan. Kaya-kaya lah mau beli kelakon dari siji. Mati babar pisan budi paksa. Lah, tadi Gustine pengen rumah tangga. Ya. Karo Handaya Sari. Benar. Wujude manusia. Wujude jalma luwi. Kari wujude manusia kusejen karo bangsane setan. Maksudmu kringkel jamban. Setan mah bakal sarap kawin gari pelangkring-pelangkring beh. Gampang syaratnya ya. Hari manusia. Manusia mah beli kaya setan kudu awit-awit. Anak kawitane, ana sing dadi jalaran. Priwen kawitan lan jalarane kringkel jamban. Saujare-jare setan kendang, kudu ya. Kudu dilamar. Oh, nganggo carane lamaran. Hari cara lamaranku karo apa kono kringkel jamban? Karo harta benda. Harta benda? Budi paksa sugi harta benda. Udah. Teka mana nih alasan dikini bapaknya bocah wadon tali dilama buyut kecik aran bapaknya aja sampe Handaya Sari dimiliki nih bangsa nih dedemit sejene sebab ngurungu beja sing aran Handaya Sari akeh sing demen tutup bangsa lebih baik termasuk bangsa penawungan. Oh jadi mau konon benar. Ah, kari penggustane kawin karo wong, bukan benyong kawin karo manusia. Oh iya mas, wong yo bangor. Ayo bener wong. Oh. Ya. Kira-kira kapan Gus? Kian kerikel jamban. Cacingan il. Nil. Wiu-wiu. Siapakan kereta kencana, diisi karo mas pitis inten berlian. Pokonan. Sepenuhnya digawa ning. Alas kaloran alas setinggi. Oh, jadi mangkat sekian. Mangkat sekian pisan. Sila kumpulakan bangsa ni mas terjadi je. Kumpulakan danjinan gerobak. Miang ni alas setinggi. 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 Nuhun setinggi. Mangkat yang aman. Mangkat yang aman. Angin berjelas. Mangkat yang aman. Sekian. Sekian. Ya. Enak nggak esok Esok yo priben mana pun. Maka lagi adus nak idip dingin. Wah tak tetap lain. Ayo. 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 Ayo Gus. Siapa akan mangkat? Iya. Mangkat sih rak. Nyongin ngarep. Ayo ayo. Iya. Aduh. Handaya Sari. Sira kutu bisa dadi miliki budi paksa. Beli kena wong lian sing memiliki kecantikan Handaya Sari. Nok Handaya Sari. Nok Handaya Sari. Aja kaget nok bakal lakimu budi paksa. Eh bocah Chandra Sari. Sing ragam, sing kompak, bersatu kita teguh, bercerai. Kawin maning. Aja kawin maning, kawin kaya war solok pekaya. Siji tekan tua sing angger. Eko. Nang, dul bocah ganteng. Gamelan Chandra Sari semono ngembrak-ngembrak. Gamelan perunggu kilarang regane. Heman aja dianggurakan. Ngormati bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Kang Sutawijaya, wong sing paling ganteng dewek.
pajegakan laras perawane doyak kebun kacangnya. Astaga ya dewa, nok ayo, wah ketel banget beli tegel, bakas nyawang nok ayu dia ayu raja dewi, lawas jamane ninggalaken istana Majapahit. Bapak camat kerangkeng sampun palen nganti kepati wasa goleti sing lagi dadi gundamanane nok kayu garep mendi maning parane sing dituju nok ayu. Wah, dalem. Sampai aja ngeri sulai ya, wah. Aja lopi.
ramuan. Sumpah ning batine dia ayu, ora bakal muli ananing Majapahit. Sedurunge ketemu kelawan kau Mas Jaransari, apa sampean orang rasa kena priben perasaannya wong lagi demen, priben perasaannya wong lagi tresna, pengen kelakon ananging ora bisa. Wong kang paling sungriski wong saking brebes. Ayah denok bunda denok tekadi. Wah ketel ngerti nok kayu. Nanging sing dadi gundamane nok kayu. Kaya dene den jaran sari. Yong wis langka umure. Lamon kanda ning lebakien nok kayu. Banget. Pisan konon ka rasa beli tegelewa ketel sareng nok nurut dewe calon tuan rumah wong condong aja lup meleng. Tragedi sing menimpa istana Majapahit, pemberontakan demi pemberontakan. Waketel inget nalika no kayu dicolong ning pasukane Lembuan Danalan Lembuan Dini. Ratu Gayatri ngupai sayembara. Mimie bangkit wong saking langgen dewek sareng Mas Bawone kedit Mas Kliwa muda dewek wong tempel sekali. Sapa-sapa sing bisa nyelametaken nok kayu dia ayu Raja Dewi bakal dadi jodone. Ning lebakuan kaya dene den jaran sari sing bisa nyelametaken. Nanging kelicikane kaya dene kakange den jaran Purnama sing bisa mateni den jaran sari. Paketel banget Mas Kliwon muda wong tempel Mas Bowo sayang. Kasih Bapak Sini Masa orang Kapong tetep Numi orang kes ngedalakan janji kembang ros kaya ngas si kaji aksi yang senok dewek weru kematiane den jaran Purnama. Leraswa tak rasa kena batin rasa keyung-yung kaya-kayane dia ayu ora sanggup urip ma. Perasaan kaya kebayang ning ingetan cuma siji kangkang jaran sari singana ning angenan wa nuna. Sampen ajeng resula ajeng hanglu pega pengen didampingi terus dia ayu kelawan sampean gulati Kang Mas Jaransari. Dilawani ninggalaken istana Majapahit waketel niburi nok kayu saking setia lan sejatine nok ayu. Plinak temen nasibe dia ayu wa. Wong demen ora kelakon bawa rasane kaya kenen temen wa. Ya dewa jagat betara.
mana menega perbuatane jaran purnama sing mateni den jaran sari kin ulah licik kaya dene Gusti Ramapati biang keladi sing gawe pemberontakan ning Majapahit nok. Wah nunok windun takran tau dia ayu ora bakal balik ana ning kraton Majapahit sengaja nyusuri jaring basane pesisir atawa ana ning setengah laut ananging batin wis tek niatin lan wis tekad bulat wah yang nalika semana kematiane den jaran sari dikeburaken ning samudra nak ya ampun ngendi batange indane kok memang tak akui kematiane kakang jaran sari digeburaken ana ning tengah samudra ananging sumpaning batin najan apa sih bakal terjadi dia ayu kudu ketemu karo bangkene kakang jaran sari wah tadi senok yen durung ketemu karo bangkene den jaran sari beli bakal muli ning istana Majapahit kono ora bakal muli wah ya namun kaya dene Gusti Ratu dia wong tuane senok kan kelangan no kayo ora bakal najan Kanjeng Ibu ibarat tenggolati isu wah nak jalan tangi nok aja selalu dipikiri oh ya pribasane ka lamun senok selalu merenung lan menghayati mikiri baik kaya dene den jaran sari awak semono cemuke ku senok bakal dadi kering nak memang lamun tak pikiri bener apa jeromonge sampean kabeh wong urip ning alam dunya pasti nemuni ajalan uga kematian. Ananging bener wah, ora bakal ganti lanang sedurunge isun ketemu bangkene kakang jaran sari. Wah, kayane kenangan ora bakal diilangaken. Kenangan ora bakal bisa dikelalenaken. Konon ya nok. Mengkenen wah, najan 120 dina bakal tak golati. Najan apa sing terjadi bakal kula cumponi. Nah, setialan sejatine wah ketel. Pribasane sampai tekan segara lor tetipu limang sawurungan. Nah. Ayolah, bari ngormati kanggo Bunda Susi Arjeti. Ayah Bunda ya Angger. Iya ya nak. Kanggo Mas Pehu. Orang kalian kanggo kacungari sekedi spesial kanggo Aiko lintang kang damari ombak kang bantali angin kang iri mendung kang wayai kula gedung setiap pembekal muka sama kata singani lautan hormati kanggo ayah bunda ya Angger kan julani ninjangkar kang mangkat berlayar demi anak istri satu serong puluh dina kakang ning dhuwur banyu muga sama kakang si nemu rahayu pati beli tegele bae wak kentel ngintong kayu bundai Angger ayai Angger bundai Angger Bundai Angger, Bundai Angger, kanggo Bundai Angger. Pagen Bunda Angger, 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 Bunda Angger. Sumun Bunda Angger. Wajan penghalang, beda di pikiran.
sampean. Kanggo bune angger matur kesuwun. Silvi ATM Luwi Gede, APM Luwi Gede. Nok Silvi Silvia APM Luwi Gede, Nok Silvi. Bunyi sun melek, awan sun ngempong. Belani laki, mutia alam. Belani laki, Nok Silvi, mutia alam. Nok Silvi, Nok Silvi, Nok Silvi. Dan bulan ini jangkar dan konetik aku Mimi Aci berlayar masanto demi anak istri satu serumpuluh dina kakang indur banyu moga selalu kakang sing memurahayu kanggo masanto kanggo Mimi Aci sing duwe picu matur kesuwun sing duwe APM luwih gede Aiko sing ana ning Papua kanggo Mas Ajis Bunda Haja Kusina Lok Cinsu di pikiran doa nikula ora beku go sampean Nok Silvi sing ana ning Malaysia Nok Silvi Nok Silvi Singapura Singapura Nok Silvi kanggo Mas Ajis jana diri lipur ga tetep bae nyawang no kayuku kaya-kaya yaku rasa sedih mambungkanane wah nun li bisa dibohongi batine isun dia ayu nambang gagas baka ketemu karo batur apa maning lamun wis kelingan jasa te kakang jaran sari wah nunak sumpah ning batine isu ora bakal kawin lamun duduk kakang jaran sari sing dampingi tapi priwen wa kayane urip dia ayu percuma wa ya. Pukis maris bak jadi ketulis cung rizki kekawe janji ada sanggup wis percuma senajan
si tetap kelingan kacung rizki wong brebes sing udah percuma lagi waktu masih bebarengan. Pengen suara dia ayo melu mati wah. Anjano ayo. Aras ayo. No kayu boten kenyi ngomong si mekoten. Kemas. Singaran takdir. Pribasane dilala kersane ngalah. Lebakian gedong anak kucen anak. Nak cendera kene pangke nangin batin agar singaran wong mati pribasane tangisana setina pintu najana senok ngetok na banyu mata getih beli bakal urip maning no. Tapi kayaknya dia ayo bener ora sanggup wah. Pengen melu bebarengan mati wah. Jano ayo. Bakas lebak iyan wah ketel beli bisa ngomong no. Cung Rizky aja lagi pikir bosan. Kau mas wah nona di setengah samudra kayak anak. Kayak anak bayangan kakang jaran sari wah. Wah Ika wah kau mas melu nak tutup nak tutup nak tutup kau mas. Dia ayo melu mana mene jalan emono Chris Tondo kekani wan tutup punu nak tutup pakainya benjaran sari wah melas wah kakang jaran sari ya makin tong kotak geleng nok rada parek pakai tele ya dewa jagat petara alah iya no kaya menusa kan alah didorong-dorong ning iwak ceracas karena nok bangke leta ayo tulis wadris Cung Rizky memperibis baca diri katolik nok ideleng nok ala iya kok nok ya mumpene saya nengah kuno wah nun lamun sampean bener arep ngabdi selawase kelawan dia ayu tulung tiburane sepinggire laut kian wah sampe tegangan di mentoge jasad kakang jaran sari bakal tek tiburi wah dadi ikan nok wah ala ayu, ala peranak kakenan ayo kamu dia ayo sengkonok henteni waketel nok mayung sore padang es. Katon bayi saklebate diri wanti bagja diri ayo edeno bunda edeno kekidih
kelamu. Kang lebih kau lepun dan lebih kau lekedik minangkan esing dan anok dapat. Mas kriwon muda wong tempel mas bowo sampun lali baik selawase najan ragane panggang nok nur wong condong salon tuan rumah sampun kalalen ayu di pada budal kabeh ayu angayu. Petik karang rareng pangan acalok digawe larang singetan balike ngulon tiwasi dan cung santok orang gedek mame bangkit cung bangkite wong lang gendewe wong sing paling setia nang sejati mimie bangkit minangka sing mirang akan aja lali sang lawase gelan temen ngulir petang tinaponan selawase unde angin selawase hari sebenernya kiar pada mendidik ini ang sampean budalakan kabeh bangsane onom sing ananing alas pangulaban ang di ya ang hari barang ma'aangku lagi nonggoni. Nonggoni siapa sih sampe anekmu? Selawase kapan pinamu malinge bunda yang gir bunda sosial genti tuan rumah. Lagi nonggoni kang Sukawijaya ta'ang dududi pokat nonggoni kang Sukawijaya sing ditunggu ni kakang bedawa cungkring. Kakang bedawa nala cungkring. Iya. Aduh kakang bedawa nala cungkring aku mendisik ini angro teka teka. Ngomongnya kakang bedawa cungkring. Mayu mesure pandangnya suka kon besak lebate. Kang lepe gaul bonde lepe gaul sing duwe nonok capa. Kabeh sebatur bangsane onom kokon pada kumpul. Tole kuana gawe apa maning si kakang bedawa nala cungkringe. Yampu. Kakang bedawa cungkringku gawe kengelan ning kabeh bangsane onom kubli bosen-bosen. Iya ya ang. Manggol ning alas pengulaban. Kang ora kira dipungkir kadar bli bisa dipompa wis condok tekani watu singawi tungtung kulon tungtung wetan bli kenapa dembedal kongkon kabeh bangsa nonom tugas sedewek-deweke aja pating blesar konon iya kokon kumpul kumpul di aja-aja kakang bedawa nala cungkring ki arep oli bagian di oli suwe temen pundenok aja plombon kula nok susi derek sedulur sing paling
yen tenen-teni angger bae mengkene kaya-kaya nek kaya dene kakang bedawana lajungkur ki kelalen ang bokat ma soale kan makarepe dhewe wis tuwa linglung ang di nun ambune mana di ah Jemur jempen melu nuno, nok nur wong condong ning sate. Arekin mah mampu wangi ang, kaya mampu kembang melati. Ari kakang bedawan cungkri mah mampu ne mampu sangit. Iku ang kakange. Mama yang kerdewek minangkani Bunda Susir Jiti sing geni urwana mandane sarang bunda yang angkere singe mandane Haduh pantes temen siraya dadi setan temenan gak Kunku ngarani siapa kunku kaya deweke dudu setan Bari udan-udanan ya. Ya sampean sih gawe gumerang ning bangsane menusa. Budale bangsa onom ditibur kelawan udan ang. Ngarani sun mambu sengak. Soak cangkemen. Tolirika ku mendi bae kang suwe baeku. Ana lagi nonggoni. Oh. Nonggoni apa? Nonggoni kiriman. Kirimane siapa? Bokat. Nonggoni bubure petara guru. Oh. Hari apa Pak Rongo kena? Priwen. Besane pedawang nala cungkring, penguasa alas pengulaban, bala siluman, bala dedemit, dinakin kumpul, singbli kumpul bonggan resiko, ya. Beli keduman ya, ang beli kumpul mah. Ya bukan. Oh. Aduh. Busira. Hila-hilane ngapai sun tahun-tahun kiin. Melu keduman demen karo manusia. Oh. Wong demen wong urip ari bengi bitenang ning umam biangan-biangan baik. Idi, kunku lagi lekas ya ngapa kunu di? Lagi demen sapa maning si ang? Iya. Hari sirang ngiti-ngiti. Apa dianggap isunya ki salah pak? Ya beli kayang konon kang. Ora seprantine ning dina sampir ku ngomong kayang konon. Anggur-angguran nih ngomong demen. Pantesan sakin sampean katone beda ang dititeni seminggu-minggu kini sampean kudang dan baik dari sampean ini ku lagi demen kutil anak di demen bebe gombel di ang ngomong sepisan maning tak tetrak untune apa sih ang setan anak sing untune dangas geding kayak kenalene pengendang sok ngomong karo kuntilanak endi aduh busirai sun kekatonan baik ning bocah wadon bocah ma bocah alasan tinggi bocah bocah manusia tutu kuntilanak tutu curik tutu dalang organ di sampean demen-demen nusa iya eling anak ang bukot lagi edan lah dadi sampean kumong konon paingan tan paingan sampean kudang dan bae saban dina cuma kliwon kari kita mebokatan lagi gandrung karo anakan wewe gombel nah anggur-anggurannya sampean ku lagi temen menusa iya setan bulan kang
sing dimelangi sampean lagi gandrung karo manusia kukun kubri nyalai kodam. Oh. Bri nyalai kodrat. Yari gawe gumerang mah pasti gumerang ning manusia. Nah. Sing awit jaman blegedat. Apa kok? Sampai tekan dinakin. Sira bleng ngerti jaman blegedat. Apa blegedat kok? Jaman awang ngowong. Durung akeh trepong. Kunarane jaman blegedat. Ya siapa sih weru jaman blegedat? Tak jaman apa? Ya aku niku takonku, bleu weru ang. Kita ku demen manusia ku tahun-tahun kiyen. Yang rongok kena demen ngaran Handaya Sari. Dutuk kenang ayune dutuk. Kenang gemblenge. Dutuk kenang gemblenge. Kenang denok. Beli kenang dalndol. Masa ya kita demen wong wadon sing dalndol mah. Ya biasanya sampean mudoyane sing dalndol bae. Sing dalndol bokonge ngemperi. Iya, sing ari dodok waya tangi klesedan. Ho kaya kono. Mangsa enak dinggone iku. Kaya rabi di tukang ngendang dalndol. Rongo kena. Kini memang ori urusan gawe gumerang mah gawe gumerang. Gawe geger. Sebab laka dingine bangsane setan tepung karo manusia. Oh. Mumbai yung antututane wong demen. Hari wong demen iku beli setan, beli manusia, beli satuan. Ya. Kucing lanang bakal demen kucing wadon udah-udahan. Ya bener mata nira. Iya ne pasang-pasangan ne ora. Ya mung sejen karo manusia bakal satuan kucing mah. Sejene. Satuan kucing bakal teh bareng tuh geger. Wow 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 wow. Tandanya kucing lagi apa? Patel. Iya bener. Harus dilapas senang ngomong kepelai ini sudah. Sampai ini takut sejin manusia. Hari manusia. Manusia bakal mekoron sepi. Bakal nganak ibu rame. Masih mending satuan kucing. Bakal nganaknya sepi. Bakal lagi mekoron gigir na jagat. Ya mung bae ang. Sing dimaksud ding kula mambu demen ke kuduana pasang lan trup-trupe. Oh. Contohnya priben. Ya manusia jejodon kelawan manusia maning. Benar. Bangsane setan jejodon karo bangsane setan maning. Nah. Aja samping langkai manusia kelawan bangsane setan, setan kelawan manusia. Oh. Lamun kaya dene setane edan priben manusia ne. Oh. Yarane pada bedane ya. Nah. Beli ga ah. Wong demen kekatonan kenang lungane glento. Dobat. Bakaya sira patokane mekonon. Sira sok ndeleng tongtonan wayang kulit beli manusia. Ah ya weru. Weru. Iya. Artakon. Hmm. Hari Gatot Kaca anak siapa? Ayam Bu. Sik! Kapret raine sira. Ya kader kan nonton gandul ngopi baik Kang. Ya. Mangkane hari nonton aja ndeleng rame hening lakon. Iya. Deleng dalange. Oh. Yo kan kita mendeleng panjake bae sing rame nonton mambu temen kelakon apa? Wah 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 kene. Tapi sering nonton wayang tapi beli ngerti ning cerita. Ditakoni lakon apa mbu ya golongan kiyin. Weru beli sira Gatot Kaca anak siapa? Ya weru. Ada Gatot Kaca mah anaknya Bunda Susi Arjeti. Ya orang ABK. Lah kasih peta. Rongo kena. Priwen. Baka Gatot Kaca iku anaknya Jaya Sena. Padutan karo Dewi Arimbi. Ari Arimbi anaknya siapa? Anaknya siapa? Anaknya buta. Kungkunya lai kodrat beli kuno. Manusia tepung orang akan buta kok. Ya jelas kungkunya lai kodrat. Ya tapi kan bisa tepung dari sini bisa nganaki pirang-pirang. Apa kudu disalahi? Ari patokannya masyarakat lebih seneng.
anak kita temu karo kebahagiaanku ya. Aja di padang nak karo wayang, hari jari nyong harus ganti maning baik kah? Nipur waru doyong, putih anak tas dibonding ang. Mong, kunti anak tirap bonding ke rambute, gaplek emas sengak. Apa sih dapat tinggi klius? Bos aku, bring rokok kendata. Apa sih ang? Ah, ke? Karo gambreng lagi ke? Bu temen ga? Kayak mana kayak gambreng cak enggal wong karo Nur jeang karo Nur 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 Rapipa beli bling ladeni wong demen durung kelakon timbule penasaran hayo kaya-kaya pedawang nala cungkring penguasa alas pengulaban lamun ditepung karo Handaya Sari anake buyut kecik. Aduh, turu beli lali mangan beli ngelih. Sing akan lamun, sing akan jentul, sing akan beli karuan, omong songong akibat demen wadon. Takona wong sing pernah ngerasani wong demen wong sejen, kaya ngapa uripe? Jadi sampean iki tekad pengen tepung dadi siji ah. Ya, maksa. Maksa. Dari bangsane setan karo bangsane manusia ku sejen ang. Sejene priwen? Apa sejen barange? Eh. Sampeyan mono-mono. Aja mung takone sejen. Ya, maksude bakal bangsane manusia mah ang bakal arep kawin ya kudu dilamar. Dilamar. Nah, sejene karo bangsane inyong bakal kawin padu labrung-labrung bae ditinggal. Satuan apa kuno ang? Kuan. Iya. Dingdang. Ini gowok ya. Oh, sakrep-sakrep ang. Nembe baru suara tekek kayak ting kruduk makonon. Wah, payungan nikah. Di ang. Di. Ning gowok. Wah, goboknya suker. Ini bolongan. Ya bolongan. Cak dihitung ang. Cok hitungan. Jodoh tak beli ya ang. Anak jodoh beli kun ku tetenger jari wong pengen mah. Kok tak hitung ang. Kayak ngapa tekek kayak suara ini bolong sama konon. Jodoh. Beli. Jodoh merepet tapi si tekek ang bisa jadi ladeni oh tekek garap mati toliga ang kadang-kadang tekek ngupai kode ku nyata ya tapi tekeknya tekek tua kok dimana ang kok anteng gini mah beli jodoh. Beli. Beli jodoh. Wah, tekek edan. Sampai beli ke pipi. Apa sih ang? Sampai kaget. Wah, ndeleng rai. Balane rika ora. Aiku nu mang saya wedi ning baladewe. Ai bokat kita peralatan. Wah, ampen jebak kan iso ten biar aja. Aja blena. Sekedar kagong lo lipurati, kira-kira demening wong aja sampe kaya wong edan. Hei busung, kita pernah ngintip. Ngimpi apa yang dane? Ngintip ngimpi. Setan budek ini. Iya. Penasaran mau demening Handaya Sari tekole tumai. Iya. Waduh. Barang tak intip sing bolongan pagar turune mledhi. Waduh. Lagi apa makun? Hah? Lagi apa makun? Yembut turune ngendeng na bokong kah? Waduh, beli pengen mangan beli bisa turu bleng. Tulung dinakin ayu teka ning buyut kecik. Jare sira mang lamar, apa pang lamare kuno? Ya sampean duwene apa digawa kabeh ang. Oh,
Ajang duwe rawatan apa? Ana patang warna. Nah, diantarane siji brungkulane ning emas, loro lempengane ning perak, telu bengkeletane. Aja bengkeletan. Bengketan. Siapa ngomong kok? Brungkulane ning emas, loro lempengane ning perak, telu bengkeletan. Bengketan. Bengketan ning dinar. Papat. Sing nomor papat tenjang. Dhuwure. Apa dhuwure? Remekane rengginang. Laka rengginang laka wajik ning Bunda Susi nega. Tolong ya. Iya. Kok bakal kita wis tepung karena kayu Handayasari. Ayo, kita perlu dukungannya sing sira-siraan kabeh. Nah, lebakin terserah. Urusannya kok mangkat nih burisun tekaning alas sentigi diatur kape tapi ya tulung hajaran si ketinggalan ya. Tetapi jalukan kini ang. Jalukannya apa? Lamun sampian tepung jodoh karo menu saja kelalen karo alas pangulaban. Mangsa. Mangsa tetep alas pangulaban tak jaga maring pedawang nala cungkring. Tinggal kari. Sampiane mendi ngulu ya yo melu kang oh. Soke ngatur malan jaluk melu nuntun arep nuntun Rika sampian kematane kadang-kadang digejeg ora kang mending bae bokatan ana blumbangan kucing elingaken kang. Anu memang ngalami kita ku. Batur balik kengetan kita neng ulon. Arep mendimbu sudah. Ayo, diatur kape ning sira ya. Ya. Ayo sira mene karo isun. Ah. Saya ngewit awan kiri pun dibur-diburi baik. Ah. Mendi si ang. Laka dalan monoma. Arep bongkar panggung ya los. Satuan apa gede-gede ku? Dingdang. Singari nyonglot bari nguyu catat. Munine ge etek-etek-etek-etek-etek. Buru-buru beli. Apa kuno? Kundingdang pengendang. Dingdang langgen. Iya. Permisi ya. Iya, Ang. Diatur kabeh. Ayo, nah. Wis kari deken bae satuan kun mah. Mas nyate ka. Date tas udan pada metu, Ang. Ngoyak-ngoyak balong. Blentunge pada muni. Ah, bling ladeni. Mas urip wis dirubung satuan. Di nun pedawa kala jungkring sing lagi gandrung lawan wong wadon wujud manusia yakin mas sesuai apa sing lagi digandrungi sira-siraan kabeh kudu bisa mendukung. Iya ang. Digawa merupakan salah satu sabda penglamar nganggo pengajuan supaya penglamar wong alas pengulaban diterima. Ya, mangkate digebok semarangan sing rame. Sekaroki are gambar-gambar wae. Kang Kakang pedawang cungkring nun semoga diterima Kang. Mas Bowo, Mas Kliwon, Mas Kliwon muda wong tempel gawe. Papae ginang-ginang kasiran. Aja digawe lamun. Digawe lamun. Minangkane Mas Bowo dewe. Mas Kliwon muda
dosone padang esu anger dipaye wong kebon waru kopi ageng alon-alon kali wakon di iya ang ayo bebarengan ya di iya ayo kakang pendawan ala jungkring ente ni ang kabeh bangsa onom nipuri sampean bagaimana lo sing penting asal kalakon rompol bunda yang kersi ngormati hilangkan bunda sesi ajar sedwe si ang delengaken bae ku ang jauh deleng ta ah. Sane tegawak lagi mikiri pimpinan apa bisa mikir pimpinan wong tempel minangkene mas
bawa mas kliwon muda papai gina aja lo kare panjenenganing Gusti Celeng Tembalung ora kaya seprantining dia ngangkep baining peturun disuguhi mangan beli gelem dipangan disuguhi nyinung ora gelem dinung lah ngene ku kono lagi kena ora kena dipongki kadar pipi sama maya di ya aku ini lagi kena apa kakak justru ini lebagian sing tadi ewut ing panggali yen andeleng swijine pemimpin kang model mekonon bangsane celeng arep dadi apa nah siji ora kaurus kang lebih kang bunda lebih kang oleh sing duwe nono capan pantesan ang bakal ditakoni ning kula kukang kadang-kadang gemuyu dewe kudu ang kaya ana sing dipengeni kaya-kaya kudu ang justru bisane sing dadi masalah kuning lebakun lamun panjenengane penggusten wis orang ngurusi kelawan kabeh bangsa mininge bangkit wong langgeng dewek menakas sing mirengaken acara bangsane jeleng arep dadi apa siji kabaran duwe swijining pemimpin kang sanalika jaman semana iku jare sipate manusa adil tur palamarta tapi justru ning lebakin bisane isun digawe mumet kelawan sikap seorang pemimpin esuk nakir sore nakir ayah dano bunda dino kekeding ditakoni kadang gemuyu nah kadang meneng oh. Melolong mata munang kaya beli duwe jagat wah ya bisa blahi Gusti bakal mengkonon mah terusnya kau be isun-isun ke priwin bakal lagi Gusti aduh mana-mana seduluran ayah denok bunda denok sarang kacung Rizki kedikong brabas kewe sampun apa kono Gusti ditimbang pokut putra kabeh setan aja dipae bang kene golongan setan aja dipayu bang kene golongan celeng ya ya mau baikin si majikan aduh. Kok dingin numpang senggol dingin kang diwaca ang putra KMC yang punya wilayah jaluk lagune nyandak angin atau kecewa ang alaning kure kure bakas golongan celeng aja mani nyandak angin aja mani kecewa nyandak gledek kan bisa kok dirawati dingin adapun kumah bokat sing nyandak angin karo si kecewane anas nembang derek ya bruk kono ya lah tadi kini makanya sing cari justru kita menghadapi sawijining pemimpin kang ora kaya seprantining dina kita ngati-ati ya aja sampai gawe kecewa karo sawijining pemimpin konon
Terus kudune ki priye, Gusti? Ujung-ujunge? Ya. Lah ujung-ujunge ki keder. Mengko tergantung penggusten yen wis teka apa sing dadi kepengenane. Konon ya. Ku dadi yen pemimpin wis bedar ditakoni apa tujuane pemimpin yen nganak naswi jeneng sikap sing model mekonon. Long. Ang. Enak mah ang diundang bae ta ang. Supaya jelas. Kaya ang diundang ya diundang ang. Diundang digawa meneh. Engko kula mana ang. Bukan lagi gancam-gancam kana. Ya. Los. Mangga Gusti. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Mangga Gusti. Ah. Ala. Kaya-kaya masih kile. Hai. Kalau cekrak. Endino kayune. Ah. Takono kayu. Kayu. Gusti. Ah. Kuenta. Wah. Lagi sore tas tegludak entah sore nek. Waduh, nok ning nok ning nok ning wong denok gembleng lan kuning bayi mrene no. Duh. Pangusten. Emut pangusten. Hah? Emut. Emut. Nggih. Ji, hari konon kidelenge apa aku deh? Nikin ki bangsane celeng lanang. Nah. Celeng. Bangsane bedul lanang. Bangsane bagong lanang. Siraku celeng galing ta. Ji. Weleh, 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 weleh. Kape para celeng. Jadi ya weruh maring sirakabe ya. Mulane dilawani aku Prabu Celeng Tembalung. Dilawani beli weruh awan karo bengi pijir dakom dakom bay. Laka maning seng tak pikiri cuman bocah wadonayu andaya sari. Tobat, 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 tobat. Bocah wadon ayu. Wong wadon ayu. Ya. Kari wong wadon ayu ku bangsane apa? Wadon ayu. Wah sirama goblok ku beli nambah-nambah ya. Benar benar. Bakasi ngarane wong ayu iku jalmani luwi galing. Jalmani luwi. Ya. Kok kenapa panjenengan mikiri bangsane manusa? Hah? Yong kita ki lagi demen karo anakan manusa, Ling. Aduh, tobat kabeh para celeng ya. Mulanya kita wis ora kiyang apa-apa. Ora kiyang ketemu karo sira, ora kiyang kandha karo sira. Pikiran mumet kebayange andaya sari bae kita ki. Andaya sari ku asing endi? Hah? Bocah sing segara lor, Ling. Segara lor? Ya. Duh, Gusti. Apa? Lamun panjenengan nerima atas segala saran sing kula, jare kula masih jene bae. Hah? Apakah celeng sing negara ndi, apakah bedul wilayah ndi, aja demen kelawan wujuding jalmaning manusia. Hoi! Kita kewis tua ya. Apa maning Prabu Celeng Tembalung kedudukannya raja, rajane para celeng. Meneng ning wilayah kene termasuk sumber mas gene harta raja berana. Apapun sing dipengeni aku kudu terlaksana. Hari kudu ngomong beli perlu kita ngomong demen karo golongan bedul, karo golongan babi,
karo golongan ketek beli perlu dikandak kena karo sira. Mulane halkin kita perlu tekandak kena karo sira kabeh. Sing dadi gunda mana, sing dadi bayang-bayangan yang pikiran Iwal Andayasari jalma lui anake buyut kecikang manggoning pesisir lorling. Lamon panjengan Prabu Celeng Tembalung ya. Kedaug jodoh kelawan Andayasari bocah sing alasan tinggi ya. Kone priwen bejane golongan bedul. Haja dipikiri kita wong dadi raja hak segalane. Sing beli nurus tak pites ngerti beli. Pites. Delengaken ling. Gara-gara kita kebayang-bayang dengan Dayasari. Nyusruk-nyusruk beletang tasudan keseradat. Sikila kepelatuk maning ling. Aduh. Beli kejagan ling. Gagian mana meta penglamar-lamaran ling. Dan dikutku sambian diklang udut. Kalau cekrak duduk. Ah. Ya buat kenang moro nih manusia. Setan kuno. Ayo sirap kita setan ya. Kang. Dalam. Mana kang. Yeah. Kunku bagus. Orang bisa diganti karo sejene tak kuno kakak. Ya orang bisa. Ya bakal mukono priwere kadayane kakak. Ya kadayane jukut penglamar. Tolong niyang mengsentigi. Sebab ya blahi bakane atasane kaya konon Pak Emak. Mungkin ki keder no, kiki amplop ki priwe. Hoi! Wis saja kakian gunem catur. Metaken daga kencana sing isine emas berlian ya. Mangkat! Siap! Ning pesisir lor. Ditekani buyut kecik. Mangkat! Lamun penglamare Celeng Tembalung ora diterima, wah dikusuri bae. Weruh, ayo ditunggu dengan aku. Yang melakunya wis diingklang masih demen wadon. Ayo, ayo, ayo pakat dia. Ayo, ayo pakat dia. Ayo, bakang. Ayo, ayo. Ati serwake. Gambar waktu najan welan kaya kaca. Api pasar ngok tuan api pan ini sina dewek serang papai wilangan aja lo digawe kene sing mirengaken sareng bunda depi aja licung santo kang ready bayet nok eli bunda santi kede minangkane sareng aye patia sing gue marah angke aja oh digawe bunda santi sing ana ning RPDW aye denok
bunda jenok sereng cung Rizky wong brebas dewek sing emang sayang selawase masalahnya. Anak siji Andayasari gawe mengko marang isun sebagai wong tua tak eman-eman tak sayang-sayang karo wong tua wis minggat-minggat bae. Sebenarnya sing dadi bocah nom, sing dadi anak, priwen bu priwen kudu warah karo wong tua. Yen duwe tujuan tujuan apa? Yen duwe rencana rencana apa? Isun sing dadi wong tua ne rasa bingung. Yang wis mikiri anak Andayasari apakah mengkenin balas putih ne anak karo wong tua paribasa anak caraka data sawana anak sing bakal gawe cilaka wong tua sing kegawa-gawa Bener sejarah ucapaning para pujangga sing aran anakku nak niknak anak lagi cilik gede titik gawe nek dewasa titik gawe susah ning wong tua bayi Andayasari bang enok wawat dewek minangkane simirengake bun dewa pi dewek senok kair manis sekedik sing hormati nok Maryam sinel sung pipit ajarok dipikir musing blingingat ning ucapane ingsun satnalika aja atuh karo wong tua memangkatan tanpa ngupai weruh tuli bocah kidul lagi lekase ngapa ora biasa-biasane minggu-minggu kian selalu nyeplas-nyeplas bae kebiasaane yen arepan membiangan mendi tetep permisi karo wong tua. Awe weruh karo wong tua. Tapi seminggu kiyen yen miang ya ceplas balik platus teka maring platus. Ora sekupae weruh karo wong tua lagi pengen apa? Bener temen, bener-bener anak sih bisa ngerubah pikiran yang Sunda ini. Gawe timbul was-was. Kebalikane, gawe timbul ati mengkel. Bayi Andayasari. Sekarang rerempangan pundinok aja wong plumbon puluh aja lo pikir gawe lari nok susi dewe wong sing paling idip diwek paling sayang ayah denok bunda denok
biasa-biasa nih. Tuwe sedulur siji, ya wis wewulanan lebih ora sok pernah tekam rene tepripen. Tuwe anak ya ninggal-ninggalaken bae ning wong tua. Kakang. Loh, sapa iki? Kakang Buyut Kecik, sampurasun Kakang. Rai. Ayo. Dewi Layung Suci Magangga kadang iki kula kakak. Nelengakene lembu bae awak ya. Ya, arek kula kan wong seneng beli kakang. Blekaken pikiran mulane gawake lemu. Tulis raja bleling-bleling temen karo sedulur tuaku. Priwen sih? Ya kenang apa wis hampir rong bulan nembe tekam rene ku. Maklum Kakang Buyut Kecik, singaran menusakan akeh kesibukane. Anane kula telat dolaning sampean karena kula lagi sibuk Kakang. Oh. Apa nariana waktu mah kula tekam ene. Iya. Dodok iya. Kakang ah. Ayo dodok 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 dodok. Milih pe tempate milih. Ngomong-ngomong priwe kabare sampean Kakang? Terus kabare Nok Ayu Andayasari pripun kono Kakang? Iya. Nembe gatak grimuti ning hati kono. Anake wis seminggu kiyen sir. Artine karo wong tuaku prera. Prera? Iya bakal teka platus, bakal miyang ceplas. Konon kabli sok obrolan apa-apa. Ku dadi lagi dadi pikiran, Kakang ki pusing mikiraken ponakane sira. Dudu kawitane apa kono Kakang? Menawa kasampean kuduk bisa ndeleng plera dening anak, bocahku lagi duweni pengenan apa, pikiran apa? Ya coba ditakoni blining sampean. Weniku pengen pisan ngobrol mengkenen ki. Kaya ingsun kelawan sira ku pengen barang anak mah beli bisa mengkononku. Ora bisa rayi. Suara neng apa suara apa ini Kakang? Buyut aja kaget aku Raja Bong Buyut. Ya. Tunggu alon dingin ajang gerem-gerem ning adepan ingsun kok dikit. Gawe kaget temen siraya. Buyut Kecik kaget ya. Iya. Nyatane aku kang juaran Raja Bong Buyut. Oh Raja Bong. Kang manggoni sedasari kali Cimanuk ya aku. Buyut. Yut. Pendawang nala cungkring Yut. Anak kamu maning. Maning Kakang. Ayo mancing mancing mancing. Dipaksa Buyut. Nyatanya aku ninggalakan panggungan teka di ngalasan tinggi ngadep kelawan Buyut Kecik aku lagi remen kelawan anaknya sampurasun.
Dideng ini sing tak takoni kini ya. Bangsa celeng kini. Lah sira bangsa celeng ya. Raja Bong. Ya. Lagi apa? Kian kawruana ning sira kabeh. Tujuannya aku harapan melamar keturunannya buyut kecil Singarana Kayu Andayasari. Kok dingin. Yut, Bedawang Nala Cukring tekan kene demen karo anak kerika. Yut, kula bisa namanya sing super gawa penglamar kiki sing kakang celeng tembalung. Yut, buyut, budi paksa demen karo Andayasari anak kesapian tulung triman pengen dadi siji. Lam sing duwe keputusan buyut kecil tulisin tekanan dingin aku Raja Bong yut. Kakang toli bagja temen Andayasari ku ya kakang. Sampai sing lamar sampai tumbang tindih. Gelang pirang-pirang. Ayo bokatan bulut pengen apa? Kelawan aku Raja Bong tak turuti mangsa burunga yut. Bobat yut. Raja Bong buta rada edan. Iki Pedawang Nala Cungkring. Aja diterima. Pedawang Nala Cungkring awake kering mangsa bisa ngempani anak kesampean. Aja diterima si pendima kula celeng tembalung sing panggusten sumber emas. Kok dingin. Ya buyut ngomong salah siji kutuana sing diterima. Aku yut. Iya kok dingin. Cira sabaran nih. Aku Raja Bong yut. Raja Bong sing sedasare. Kali si manuk. Sira sapa? Celeng kali. Utusane Gusti Prabu Celeng Tembalu. Oh, sing sumber mas. Sira sapa? Budi paksa. Budi paksa. Ya. Esun sing duwe alas pengulaban. Samparane. Pedawang Nala Cungkring. Aran Cungkring maninyan sugia. Bangsa golongan pedawang. Hari kian sapa kini yut. Yen kadang dalam. Ya, kadang dalam yang sud. Sedulure buyut kecil ya. Wis bakate anu maku makaro kian bae ah. Eh, riwin siraki. Arpedeh wek. Tolong teriman kula. Tadi teman bingung gini. Sekin mengenai ya kabeh. Mungkin pada demen, pada sayang ya. Oh, ning anak ke insun. Ya. Andayasari. Alah wanaku beli pengen mangan yut. Ya kau dingin. Heter tak terima. Bedawan Nala Cungkring sirane belena. Wah ya beli terima. Kebalikane sira tak terima. Budi paksa mungkin belena. Ya sekian ingsun ngupai keputusan sing dadi wong tuane Andayasari. Ayo ngomong yut. Ya, keputusan ingsun sapa bae ya. Sing bisa tanding juri teh unggul ning kono sebagai calon jodone anak ingsun Andayasari. Pasang diri sayembara. Pasang diri sayembara. Bagus. Langkah sejene tayut. Langkah sejene sayembara iwaliku sayembara. Untuk gulat kono. Untuk gulat dingin pengen merus sapa. Sing tanding juri teh unggul. Siap beli sirara cepung gulet karo budi paksa. Budi paksa. Ya. Bedawang Nala Cungkring. Apa? Jadi kita mau pada balik ke maning bae. Sira sing balik maning ning tengah kali kinurusane sing Bedawang Nala Cungkring. Aja. Pedawan Nalang Cungkring, kudu isun sing jodoh karo anake buyut kecil. Buyut!
tong tonen yen ya keputusane mekonon boyo. Iya. Ayo. Sapa mengko sing bakal oleh kemenangan berarti jodone Andre Sari anake Boyo Gresik. Bagus. Ayo metuani jabar. Ayo, ningenti lapang perange pedawang dalak tu. Ning latare buyut bae. Ning kene ya. Iya. Pare yo Kang noktone sing kadoan Kang. Sare perange priwes. Pedawang dalak jungkring. Rongo kena budi paksa. Ya. Jare basane manusia mati suarga ginawi ayu rebut wadon bener mengkon ayo sapa dingin genten gitike pedawa menara cungkring ayo pengen menurut sadeng tenaga akaseng balung kesaktian nira jalan kembalung maju sinar ngajangnya perang Kiti kana muter ya. Iya. Ayo pedawang nala cungkring. Maju ning arep. Celeng tembalu. Macam layu siraya. Cantapokan. Ribut perangai paksa singa. Ayo, balas siluman alas pengulapan. Terus, setan-setan, golongan celeng, golongan bedul, pasukannya putih paksa, pasukannya raja buong terus. Ayo. Ayo. Sedang rakyat
pundenok ajeng tiwes edan ora ya kelakon cung rizki wong saking brebes dewek menangkane sereng ayek ati kang lebih anom samting dewe alon arek keranginan bagian alon bunda angger minangkane bunda susir jeti sing duwe nirwana mandala dewek tuan rumah acara di pikiran Nok Andayasari Gula Wasempuk Wasempuk Niburi lumaku enok ayu Andayasari ku seberemang grimut baik ini nok. Nah ngapa kaya dene nok ayu Andayasari wis weruh dilari gedik angkat keringan ning panggonane senoku lagi geger rameh ning panggonan senok pada demen kabeh ning senok pada pengen ngelamar kabeh nah ngapa nok ayu Andayasari ninggalaken panggonan cona ngapa nok ngomong karo Wasempu Wasempu kula dilelipur ora kelipur tambar wes dadi kemutan apa mulane Andayasari sengaja ninggalakan panggonan wa ya. Sebab sing teka sing padang lamar Andayasari Andayasari ne ora demen wa Andayasari durung siap rumah tangga. Mulane sengaja tek tinggalaken Wasempu. Sekaro kir gambar waton. Welan bae ayakata. Lah yambuh arinok ayune durung duweni rasa demen. Terus durung dia ini kepengen rumah tangga. Ya Wasempu gak bisa ngomong nok bakal kaya konon mah. Ya mumbe aku melas temen ramane senok sini ngumah. Sampai rame pada rebutan pada pengen padi. Cendragane Pak Enggeng ning bake Mas Kliwon muda sedangkan nok ayu Andayasari miyang ora wewarah lawan ramane senok gua yang temen kelangan nenok Andayasari serba keder Wasempu lamun to diterima Andayasari batine ora demen wa lamun ora diterima Andayasari dadi anak durhaka. Wadong warak saking ngepange sok kayang keges maning antine. Ya semono kapunten nok ayu Andayasari. Iya wah. Ya sebenere mah jare Wasempu mah kaya nok ayu Andayasari lamun jebli seneng lamun ora demen ning tamu mau sing lamar senok ya tulung terang-terangan nok ngomong karo ramane senok bahwa kula ora demen konon rama ora seneng terus durung pengen rumah tangga
dadi kaya ramane seno publik kaget, Nok. Bosen ngomongnya wasempu. Weru wasempu. Sing lamar Andaya Sari beli si jeloro, wa. Bener. Pirang-pirang sing lunga teka, wa. Andaya Sari bingung. Tapi Andaya Sari uga melas nih wong tua, wa. Ya iya, Nok. Kudu priben Andaya Sari bakawis kayang kenen wa sempu. Ya tapi aja matak dadi pikiran no kayu ya. Ya us karuan ari no kayu ora seneng atawa durung siap rumah tangga ma ya us ora matak dadi apa Nok. Ya toli ya us aja dambil pusing konon kah. Sebab ari wong kaken pusing kaken ngelamun suwe-suwene ku gering Nok. Dadi priwe carane kira-kira senok pusingnya ilang, pikirannya ilang, cong priwe carane senok. Mudah-mudahan ana dalan keluare ya wasempu. Ya iya. Ari nemen-nemen dipikiri, pokat rusak ning awak onon wak. Nah ya iya Nok. Dadi enak eh? Ya enak emang Nok. Digawe ya. Gembira. Nah dibur-ibur. Kira-kira aja pusing, aja ngelamun, konon kah? Iya, ya, Wak. Anak titipan, Wak Sempu. Dibaca, Nok. Saking putra KMC yang punya wilayah, njaluk lagune nyandak angin atau kecewa. Boten ketinggalan, Wak. Kangge Bunda Susi sing lagi duwe gawe, Ayah Sukae kedi, kangge keluarga besar HC, bokat masih anak. Ayah ada simburak ya, Wak. Oh. Dilelipur angger ora bisa kelipur wa sempu. Angger bae, Nok. Angger, Wak. La ilaha lo. Tapi Wak. Kayane cong Nok sawang nih. Nok, ayu Andaya Sari. Kayak anak teja, kayak Nok. Kambang kampul ning segara, Wak. Pun ku tejane watu, tak tejane ayu Nok, ya. Iya, kun, Wak. Wong. Obing gak, Nok? Wong tak duduk sih, Wak. Awas, sing hati-hati, sing Nok, kasih hati-hati. Kayak nasi kile. Delengen, Wak, delengen, Mak. Terus mana terus? Awas lunyu. Iya kunu, wah kunu Nok. Uang ya Wak. Iya kunu. Saya minggir Wak. Didorong ning ini Wak kayak nama kunu Wak. Iya Nok, didorong-dorong ning ini Wak, cilik-cilik kunu. Iya. Kau dingin di Wak kapak ini Nok. Oh, kun kunu karani Wak kacas. Iwak ceracas, Wak. Iya, kusi burung-burung. Iku mena kena, Wak. Hah? Mana gaba akalana melas, Wak. Diangkat? Ya diangkat, bokat bae masih urip. Bake kunku? Mm-mm. Eh, Nok. Membewa sepuk mah aneh ini ya, Nok. Apa sih, Wak? Tapi batang, tapi orang mampu, ya. Mampu deh wangi, Nok. Mampu apa wangi kayang kenen ya, Wak? Ya sebenernya mon bake kan mampunya kan ya bacin orang Nok. Kin mau wangi gini. Coba Wak angkatan melas dengan Wak. Kok Wak wis rabra mene Wak. Jage Wak. Bisa nyapar Nok. Jage. Angkatan Wak. Diangkat ya Nok. Diangkat gawa mene melas. Bukatan bae masih urip Wak. Ya melas temen kok. Kok teka ketua Wak Sempu kok. Hati-hati Wak Sempu. Awas lunyu. Ayo. Awas Wak, hati-hati Wak. Aduh. Wak hati-hati. Hati-hati Wak. Aduh. Sana. Iya, aduh. Abot ya Wak. Cik, hati-hati Wak. Aduh. Ya Allah. Aduh, hati-hati Wak. Abut Nok.
Loh. Mas Surip tak beli. Nok. Mati, Nok. Mati, Wak. Iya. Duh, wong semono gantengnya mati ya, Wak. Sudah kenal beli. Beli. Beli kenal, Senoke. Tapi lemon Mas Surip mawa andaya sariku bagian kawin karokianku. Ya, kok Nok. Enaknya manjaluk tulung ning ramane Senok ini. Loh, segawa. Ning wa buyut kecik ya. Kok tak undang ya, Nok? Iya. Wah. Nanti, Wak. Wah, buyut kecik. Non. Medewa. Rama. Nah, apa, bayi? Ah, pada kenang apa? Rama tulungan, Rama. Ah, ana bangke, Wak. Ana bangke? Ya. Ya, Dewa. Godingin, godingin, mene-mene. Mene-mene, senoknya mene. Kenang apa tadi? Hah? Kinki oleh sinti. Ya ku, sing kali. Oh, sing laut. Ya sing laut buku. Di sarah konon. Bener, Wak. Barang anu wis langka ambekane. Langka. Mene-mene rayi, mene rayi, mene. Iki. Priwe kakang. Ponakane siraki, ya. Andaya sarikiku nemu bangke. Nemu bangke? Iya, menu batang, mu batang. Ya kari dibuang bae batang kanggo apa digawa-gawa. Aja ibu bibi, ah aja jadi buang. Hari kun batang digawa kanggo apa sih Nok? Andaya sarine demen. Cih, bocok wane temen demeni batang. Kayak laka menusa singgurip bae. Kau dingin bayi ya. Melas delengaken ya ku anane batang di wis disarah wis diangkat wis digletak kena bokat baet ya kematian mau durung tekang ajale ku priwen bu priwen ponakane siraki kayane delengaken batang kien ki ku kesengsem lan seneng kayane ya. Jadi maksudnya kakang buyut kecik batangkin kongkon diwarasakan kono. Diwarasakan. Endane bisa waras tak kono kakang. Mudah-mudahan ya lamun turung tekang aja le pasti bakal waras maning. Karena asale waras kudu waras. Cuman syaratnya ayo ditabur kelawan kembang suket. Kuduk oh. Ditaburi kelawan kembang suket ya kakang. Ya, yos mana. Yo yo mene ngumpul kak ngumpul mene, ayo bareng-bareng ya. Bang suk pangremeng mesiti. Siti bentar kangon. Sedangkan nairanya ikan mat datang hati ayo kakang, ayo. Satu akun kekuatan aku lah karo sampean kakang.
Tuget-tuget teh, Wak. Rama. Ugetuk. Alah, iya kuno. Waras kuno nokiku. Awas. Buka turun sadar. Awas. Mau dikit. Kau tenang dingin dawa. Kau sadar dingin menang. Kau tenang dingin pemikiran. Urat. Duh masih lemes nih. Durat sempung. Durat masih lemes. Jaga Nana, Wak. Iya, no. Yang priwen baik ke pinggir laut dan satuan. Waras soten kenang kecretesan. Cih. Ini kenang ilmu nih. Ya maklum. Ya waras maniku nok kaperan waras. Waras Rama. Kok dikit ya? Iya waras kok dikit. Oke kok dikit. Mene senoke. Mene. Ji. Rama. Ji. Aduh. Ya ampun. Tunggak jatining pesarean. Nyandang asing kaya ngapa keteng remang sawurunga. Lala cari. Yen tek duga tanpa menawa. Tek terkapinang gih nyata. Didali mungkin sira mungkir. Mas. Ajaran purnama. Lala. Ayo Kang, menawa sira masih penasaran ning kene catur sapa sing pinunjul sambat kaniaya Kakang Jaran Purnama. Duduk. Aja. Awas. Duduk Jaran Purnama. Duduk. Tutu Jaran Purnama duduk. Terakan. Najan sirap beling aku tetep dedek pengadege yung semeter kotor hari Kakang Jaka Purnama. Tutuk puyut kecik aja salah penduga, aja salah pendeleng. Aduh iku pusakane iku duduk nih ngangkang mas, kini bapaknya kita. Salah paham, sampai nama salah paham kuno. Gen mawis tua. Nah. Wis tua kita sama wong tua. Kun ya duduk. Nah. Gen ki wadon kabeh. Wadon. Harapan mangkat kondangan apa sekini. Lah, cari kak. Saka kondangan jiwa. Kok dingin gak? Siapa sampeyan? Nom-noman. Sing keceluk buyut kecik ingsun wonge. Mbu keceluk mbu beli-beli weruh. Tak takon diga siapa rane? Buyut kecik. Arikin siapa wong wadon? Lakin adi ingsun ngomong so. Kula Dewi Layung Suci Mangangga. Dewi Layung Suci Magangga. Oke, pangestu. Ariken sing ngangguk lambi abang. Kula Andayasari. Andayasari. Ariken sing lemu. Kula Sempuk. Sempuk nggih. Ana liwate wong beli sosok figur kesatria sing aran Kakang Jaran Purnama. Ya langka. Langka liwate wong sejen langka.
mu wong sampeyan bae ora ndeleng wong sejen-sejene. Iya bener kuno. Langka liwat mrene ku. Langka satria. Langka. Bukatan teka mene. Ah, lagi apa kuno? Mene-mene ku. Engko dingin ngomong-ngomong siraku sebenere sapa? Isun jaran sari wekejit. Jaran sari jarani. Jaran sari. Jaran sari. Oh, jaran sari. Jaran sari sunarane. Sing endi nom-noman? Gunung Bromo panggonan nisun. Oh, sing Jawa Wetan. Ya pantes bae sasah kengen yen mau wis tibaning alas sentigi. Pantes nom-noman terus terang bae. Jujur sejujure. Jaran sariku, ya. Bisane semono ku kenang sapa. Ya, tak warasaken karena sudah ke wis dadi batang sabenere, Pak. Jaran sari wis dadi bangke. Wis dadi bangke, kambang kampul ning laut. Wis dadi batang. Bener. Wis. Oh. Bener, Pak Kecik. Seingete jaran sari nalikane sedurunge dadi batang pernah isnyuda kelawan kakang jaran purnama. Oh iya. Lantaran sing dadi kawitan sayembara. Nalikane nyelametaken saking pasukan lembuan dana lembuan dini diawiah Ayu Raja Dewi putri saking Majapahit. Isun sing nyelametaken cuman sayang isun dipamrih patine marang kakang jaran purnama. Oh ya pantes bae dipamrih patine ku ya. Oh, priwen gini asale beli kelingan lakar mucu lakar menyan ku lokatan kelalen ya. Sampean mah lengen iki ya, wis kene samprote gedhe ngono. Cak dikukuh di kendang edik itu. Ya wis dikukuh di kendang mah. Ah. Ikut leng.